Panjenenganku ngemban wasiat nisa dalem Sun Prabu Brahmatunjung. Menawi benjang putra putrinipun ngancik tataring kadewasan kedah dipun jumatung lenggahi dampar keprabon ing negari Majapahit. Wekdal ari kalengganika Gusti Putri Sri Subasiti sampun ngancik tataran kadewasan. Pramila saking menika kula hanetepaken lan hamutusaken wekdal ari kalengganika Gusti Putri Sri Subasiti kula dadosaken ratu. Sinten kemawon sedaya para punggawa Nyalaka lan Santana menawi boten narujuki pekawis punika minak kondar ingkang dados cagak lan pagi negari Majapahit. Pramila saking menika Gusti Putri Sri Subasiti kula aturi ninggal papan palanggahan tumapak pun gawe dampar keprabon ing Majapahit minawat wekdal merah papan palanggahan kula aturaken sumangga. Sabda sampeyan dalem Gusti Putri. Warya jejetan kula Sang Juta. Layang Seto, layang kumitir lan kabeh para kawula sing lagi wae padha mangan. Panjenengan sedaya pinangka dadi paseksen. Sakwise panjenengan ingsun lenggah dampar wonten ing kadipat Praja Majapahit, panjenengan ingsun bakal jejuluk Dyah Ayu Sri Subasiti Kencana Wungu. Paman Menak Konca. Sabda sampeyan dalem Sang Juta Ratu. Raneng ageng sanget lelabetanipun warya jejetan tumrap wonten ing negari Majapahit. Pramila sak sampunipun panjenengan ingsun dados nalendra wonten ing Praja Majapahit, warya jejetan bakal ingsun winisuda pinangka dados warangka dalem wonten ing negari Majapahit kanthi sesebatan Patih Lugenden. Patih Lugenden, Patih. Patih kok. Teh, Pak. Romo dadi patih. Patih jos. Kelawan jeneng sira Layang Seto lan Kumitir. Kula Juta Ratu. Sakwise sliramu mangerteni yen Rama dalem ingsun angkat dadi warangka ana ing Majapahit. Jur kepriye tanggung jawabku sakloro? Coba keng slira tak aturi matur. Kepareng matur Sang Juta Ratu. Ingkang abdi ing sagah dados tameng ing Praja Majapahit ingkang badhe kula labuhi ngantos tetesing luh ingkang pungkasan utawi ngantos sak sedane kula badhe kula abdiaken wonten ing negari Majapahit. Banjur Benten kalih Kang Mas Layan Seta Sang Juwita. Sumpahe Senopati utawi pahlawan saking Majapahit senajan dada kula kajojo, jangga kula kasasa. Kula mboten napa-napa, pejahipun kula mboten dianggep kalih tiyang Majapahit nanging Sang Juwita Ratu. Pejahe kula, raga kula saged dados rabuke tiyang Majapahit. Nggih, Mo. Matur nuwun banget. Dene panjenengan kabeh melu anyeng kuya nganggon ingsun jumeneng nalendra ana ing Praja Majapahit. Semanten ugi panjenengan paman Menak Koncar lan panjenengan Wapate Lugendel. Nuwun inggih Sang Juwita Ratu. Panjenengan ingsun nyuwun kanthi sanget. Inggih. Mbok menawi ing mangkenipun wonten tumpang sahipun anggen ingsun nata pranataning negari wonten ing Majapahit. Kersa panjenengan pinangka sapa guru wonten ing Majapahit atur pemut dhateng panjenengan ingsun paman. Nuwun sewu Sang Juwita Ratu. Minak Koncar mung marneni kawula saking Kabupaten Lumajang. Sak sampun dingendika Sang Juwita Ratu lenggah minangka pengayoman. Sumpahing Minak Koncar sak ngandhaping gapura negari Majapahit. Bebasan ajur kasawuraken putung kabalangaken jebabah depan lemah kula saged dados rabu. Pekawis anggen panjenengan ngetakaken pranatan kirang pono mangke kula nyangidoaken Sang Juwita. Ngaten inji matur sembah nuwun menawi panjenengan kados pundi? Sang Juwita Ratu pepunden kula Sang Juwita Ratu. Dahar kekocak kula menika saking negari Majapahit. Benjangipun mbok menawi kula sedo dipetak wonten negari Majapahit mila kanthi menika Sang Juwita Ratu benjangipun kula badhe sakeluarga bilih anak-anak kula ndepani wonten negari Majapahit kanthi tumetesing erah ingkang pungkasan. Matur sembah nuwun Wapate Lugendel. Dening ageng sanget sumpah lan prastya panjenengan. Umbaran nggih kula Paman Kocar gawe kaget paman nalika sira umbaran munggah ing pendhapa Majapahit ora cetha luwih dhisik. Apa ana kawigaten? Nggih, pangapunten saderengipun Paman Kocar. Iya, kula wantun linggah ing Majapahit sedya kula hamung setunggal kepengin nagih janji wonten Paman. Umbaran apa kareping kowe munggah ing pendhapa nagih janji? Menapa panjenengan katalumpen rikala Brahma tunjung Paring sayembara sinten ingkang saged ngendhalek lan merjaya Bupati Ngerati badhe pun ganjar. Umbaran tenane paman ora lali. Ing nalika lenggan kuwi paman kang ngeseni. Neng kowe kudu wilik. Sing sayembara kuwi Sun Prabu Bromatundung Suwardi. Monggo sing lenggah dampar minangka Ratu Majapahit Sang Juwita Ratu. Lho, paman ampun sela panjenengan ingkang dados saksine. Iya. Mbok bilih kula saged nasta wonten ing Ngerati badhe dipun jodhaken kalih putrinipun ingkang wadon inggih menika Kencana Wungu ana paman. Umbaran upama puguh karepmu kepenetokake nagih janji. Aja ing Pandhapa Agung. Jalaran Sun Prabu Brahmajuna wis bali ing Kasuganjan. Kula kepengin pangwangsulane Ratu ing Majapahit. Kaya ngono. Enggih paman. Nuwun sewu Sang Juwita Ratu Kencana. Dos pundi paman? Menika Adipati Wulu Bisma Menakjangga sing kadipaten Paman. Minggahipun ing Medhapi Majapahit kang pinggagih janji alam saimbaripun ingkang Rama Suwardi. Monggo kula tutas pawangsul. Kedah kula piyambak ingkang caos pawangsulan. Prayoginipun kados ngaten sang. Dipati Wuru Bisma minak jinggit. Enggih kula. Apa bener karepmu yen sliramu kepengin nagih janji tegese kepengin garwa kelawan panjenengan ingsun? Boten lepat menika leres pangandika panjenengan. Yen kang slira kepengin mirengke aturku, coba sawangen aku. Tak sawah malah mlayu. Legesipun dipun pleroki lho. Iya ya. Umbaran Paman. ngono kowe ngerti nek sira manungsa komo ora pantes pan sira kepen mundhut garu Sang Juwita Ratu. Oh, yen ngono kok Majapahit ora keneng digugu. Kabeh ngendikane. Sokarepmu. Yen pancen ora diulungke, aja kaon dosa Majapahit. Anake sapa? Jos tok manuk tok. Seneng nggih ati sampean. Lho, lah piye? Sampean menika punggawa Konca. tiyang ngomong kalih ing Praja Majapahit. Kula Bisma minggah ing pendhapi menika pindhaning tamu. Tamu dipun paring matur nuwun menawi mboten mboten napa-napa. Kuwi Panjenengan krika dadi bojokan. Monggo matur kisah. tamu kang kurang duga kuwi. Kados ngaten ajaran panjenengan. Piye? Menawi ngaten Kakang, pekaos menika panjenengan kula borongaken. Ing Iya. minak kontak sumpah kan panjenengan. Piye? Minak kontar badhe budidaya. Bencang Kakang Loken kuyangan.